Ayo cah, saiki podo sinau basa Jawa ya. Basa Jawa kuwi basa kang adiluhung. Mulane awake dhewe kudu tansah nguri-uri budaya Jawa kanthi sinau basa Jawa lan ngerti basa Jawa kanthi tenanan. Midhangetke ya. Saiki sinau bab cerita pengalaman. Pengalaman iku akeh jinise. Ana kang nengsemake tegese nyenengake. Ana kang nyedihake lan ana sing ngisinake. Pengalaman kang nengsemake utawa nyenengake iku kayata dadi juara lomba, piknik menyang pantai lan sak piturute. Dene pengalaman kang nyedihake kayata misale didukani bu guru, kelangan dompet lan liya-liyane. Pengalaman kang ngisinake kayata nyemplung kalen, kepleset kulit gedang, ngobrok ning kelas lan dioyak wong edan. Ya kuwi kabeh mau kalebu kang ngisinake. Nah, cerita pengalaman iku kalebu cerita non-fiksi, berarti artinya nyata, nyoto-nyoto ya, betul-betul terjadi. Kang kudu digatekake nalika arep nulis cerita pengalaman yaiku siji, nemtokake underaning carita, underaning tegese tema. Terus nomor loro, nemtokake 5W dan 1H. Telu, miwiti nulis kanthi tembung-tembung kang trep, kang cocok tegese ya. Papat, ukara nganggo tata basa kang trep. Nah, saiki sinau tentang tembang macapat yaiku tembang kinanti ya. Sah sing dari tembang macapat iku, sing diaran tembang macapat iku tembang kang macane papat-papat. Tembang macapat iku duwe paugeran, yaiku guru gatra, guru lagu lan guru wilangan. Kang klebu tembang macapat kuwi ana 11, yaiku Mas Kumambang, Mijil, Sinom, Kinanti, Asmaradana, Gambuh, Dandanggulo, Durma, Pangkur, Megatruh lan Pucung. Sakjane kuwi mlebu ning filosofi Jawa ya, saka Mas Kumambang tekan Pucung kuwi critakake perjalananing urip manungsa nalika bayi isih dikandhut marang ibu ya, kuwi isih kumambang, berarti masih ada di kandungan ibu sampai nanti dia nanti mijil artinya lahir, sinom artinya udah menjadi muda, kinanti berarti dia maksudnya sudah mulai punya cita-cita, asmaradana sudah mulai jatuh cinta, gambuh udah mulai bekerja dan seterusnya sampai dengan megatruh dan pucung. Megatruh tegese megatruh artinya dia lepas dari rohnya, lepas dari raganya, dan pucung artinya ya kalau orang meninggal kan dipocong untuk orang yang meninggal ya. Baik. Aksara Jawa cah. Cerita aksara Jawa iku asring digathukake karo cerita Aji Saka. Intine critakake ana padudon sarta perange Dara lan Sembada. Dara lan Sembada kuwi abdine utawa bature Aji Saka. Dara lan Sembada rebutan keris pusakane Aji Saka. Sabanjure mati sampyuh. Mati sampyuh tegese mati bareng. Nah, saka aksara Jawa mau, saka cerita mau banjur muncul ya, banjur ana aksara Jawa kang ana 20 sing diarani Hanacaraka ya. Tegese ada cerita. Dota Sawala tegese itu menjadi suatu perdebatan ya. Padha jayanya artinya itu sama-sama digdaya, sama-sama sakti. Moga Botongo artinya sama-sama menjadi batang. Batang artinya menjadi mayat. Yang menjadi mayat adalah Dara dan Sembada.
Itu ceritanya. Sebenarnya kalau cerita lagi lebih panjang untuk masalah Aji Soko itu, ya. Baik, saiki sandangan aksara Jawa. Sandangan aksara Jawa itu kaperang dadi telu cah. Sing sepisan sing diarani sandangan swara. Sandangan swara kuwi wulu, ya. Wulu itu minangka swara I. Engko wujude piye? Engko iso ndelok ning LKS ya bocah-bocah ya. Pepet minangka swara E, ya. Taling minangka swara E, taling tarung minangka swara O, suku minangka swara U. Terus ana sandangan meneh kang diarani sandangan panyigek utawa paten. Ya. Layar minangka tandha aksara Ra mati. Tegese misale ana tembung kang unine anyar, berarti kan itu kanggo layar ya. Terus lebar berarti kanggo layar. Wignan minangka tandha aksara Kya, ya, Kya mati. Tuladhane misalnya kyai, nyai, ya. Cecak minangka tandha aksara Nga mati, ya. Tuladhane misalnya pucung, sing nganggo eng lagi misalnya taling, ya. Pangkon minangka tandha pungkasaning tembung. Dene kang pungkasan sing diarani sandangan wyanjana. Sandangan wyanjana kaya ana cakra. Cakra minangka gantine klaster aksara Ra. Keret minangka gantine klaster aksara Re. Pengkal minangka gantine klaster aksara Nah, cah, kayak mau wis sinau babagan basa Jawa. Disinaoni kanthi temen ya. Kanthi sinau temen nganggo basa Jawa mau, berarti bocah-bocah kuwi tegese wis junjung basa Jawa uga nguri-uri budaya kita. Wis saiki bodho sinau. Moga-moga hasilnya apik lan saya ngerti dadi wong Jawa.